Cah kene cah pinter. Kowe iki mikir utekmu sing cepet lho. Lah kowe sik njiko ula, kowe diuncali londo mak plung bom bongko sak keluarga kowe. Kabeh kok salah. Nah awakmu piye? Aku wong Banyuwangi, enek londo tak santet lho. Jero tak iseni radio. Apa enek londo kok mbok santet? Carane nyantet piye awakmu pengerti? Ya tekok netone londo. Berarti digoleki? Iya netone londo digoleki jedet santet bongko. Oh sik to. Nyantet kok iso ngenteni golek netone londo apa mungkin? Ya timbangane golek ula barang kowe nyapa. Wis sing penting awak dhewe saiki wis merdeka. Ya, iya. Wis ayem tentrem Indonesia. Iya. Jaga kemerdekaan kita. Lah saiki ora mungkin awake dijajah londo ora mungkin. Isih enek penjajah saiki, ora londo, ora Jepang, ora sak liya-liyane. Apa? Sing njajah awake dhewe dina iki mung hawa nepsune awak dhewe karo wong wedok. Lah kok iso? Bojone awak dhewe kuwi mbendilo njajah. Masa bojomu Kandhani kok bojoku yo yo. Kowe ngono bojomu jual duit terus. Malah jaluki duit